enjing medal saking griya manggul garu luku ngetus keringet banting balung ing repat kepanasan sedaya wau ngupadi rejeki njujul peparinging Gusti. Mula Bandra ingkang mupangat punika wau menawi kadahar iso dadi daging ndadekake nuwuhake kekuatan sing ning kono kekuatan niku wau saged pinangka nglampahi kebecikan. Merga Bandra sing paling resik niku Bandra mupangat. Tiyang ingkang kedunungan Bandra mupangat punika lamun to gadahar dijak kebecikan mesti temandang ringkat tandangnya ora wegahan ramongan lamun to dijak kebecikan. Ingkang angka kalih ya iki sinebatan Bandra punika ingkang sepisan mau Bandra mupangat ayo mesti lali yakin ada mesti lali apa-apa ayo mau pilih gawe naskah ya dadak serapa apa-apa iki digawe Mbah Kaum atau batakune Mbah Kaum ki nek ngarani lakon nanti sing ngilangin. Ingkang nomor kalih punika wau Bandra maksiat. Ora ana meneh Pak Migudil Bandra maksiat. Sembah kono sakarepe. Bandra maksiat punika Bandra ingkang hasilipun saking gedhor, ngecu, maling. Luwe-luwe ingkang nata ing praja dados nayaka praja malah kumawantun nyelingkuhi bandrane kawula. Kudune Bandra kuwi dienggo kawulane ning malah diuntet dhewe. Ana titipan dinehke kono ning ora dinehke malah dilebokke ning sake dhewe. Wonten niku naminipun Bandra maksiat ya iki. Tak sawang-sawang nayaka praja Ngastina iki do seneng kowe ngono kuwi. Aku ora melu-melu ning gone iki ati. Panjenengan niku pripun ling ngaji riyin? Kula niku ling ngaji nggih alif, ba, ta, sa, kur tekan sak kula kan mlebu sak kula ta. Ingkang nomor 3 menika Bandra Walat. Ingkang sesebatan Bandra Walat menika ya iki. Niku bondo warisanipun tiyang sepuh turun temurun saking leluhur. Niku sesebatan Bandra Walat. Bandra Walat niku nek diupadi, nek diupakara lamun to Bandra Walat niki wau diupakara sing sak tenane niku dadi barokah. Niku saged dados mapangat sing gedhe. Nanging suwalike ya iki. Bandra Walat niku nek dinggih rebutan malah dadi bebayani. Mula boten mukal kathah sanget para kawula, para manungsa menika gedunungan Bandra Walat jer dinggih rebutan. Iya, biyen rikala sugeng isih uripe wong tuane ora gelem ngopeni. Malah uncal-uncalan. Sakwise wong tuane ora ana njur rebutan kayu urung wayahe tegor-tegor tek resik kabeh. Mongko dudu jatahe. Tiyang gedunungan model-model pokok sing jeneng Bandra Walat ngoten niku wau. Nek salah gedaden mula uripe mung sang kuyang nubruk bentus. Lampun to nubruk bentus sing kawula sing gedunungan bondo maksiat niku dede salah sinten-sinten yai. Nanging salah pribadi. Mergo kasinungan bondo saka wong tuwa malah dienggo rebutan. Sidem jroning pasewakan Wadyagung tanpa sabongo
prabhawan dening Sang Narendra Tama mangu kawangan lirawu sing duka cipta berebudi mandara raras sidhem sajroning pasewakan sedaya para kawula nayaka praja tintrim saklebeting negari sedaya sami midhangetaken pangandikanipun Sang Nata Prabu Duryudana dadosaken tintrim sajroning kawontenan nalika semanten Prabu Duryudana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaring wong aganten wardu jare wong kecoh nyinanga durung abang idua durung manjing dasaring pertala kasaro geger njaba pihak ngarsa tangkeping wri kasih banjaba kaya kalbonamu apa to kang dadi darnane ora ana gajah medal saking wantilan namung suwanipun utusan saking para Pandhawa nenggih Kilurah Petruk Kantrong Bolong Sumawana Bagong pihak Haradaya jel-dala Sinawati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra lumut ambrang kanggeng awit nyodeten ceng-cengan
Haryamati Sengkuni. Kula nggih nok wonten dawuh. Kados dene punika sowanipun abdi Punakawan Petruk Sumawana Bagong. Aduh, nggih leres. Kakang Durna. Lole. Wonten dawuh. Niki kok wonten kedadian aneh-aneh. Wonten apa Dek Patih? Boten sanes niki sowanipun Petruk Kanthong Bolong anugi Subagong. Walah, boten sakaget niku Dek Patih. Oh, kajenge Nger Prabu Duryudana pendak-pendak nek ana Punakawan ana wong abdi sowan ngoten iki ora liya. Sowane niku namung badhe nyuwun. Nek boten ngemis nggih boten. Angger kraton ketekanan kere-kere ngene iki ora jejaluk kok apa. Piye Truk nek kok ngene iki? Wis sabar kok ora apa-apa, sabar ben meneng wae. Wah, jan wis. Lagek pisan iki wis sore wis kemut-kemut sirahku. Wis ora apa-apa, Gong. Ya wis iki dienggo sinau ora apa-apa, Gong. Ayo wis pokoke kono mek apa perlune. Yen Prabu Duryudana kok ndak ditimbali mawon kersane napa ngoten nek njaluk apa gek disangoni gek mulih wis. Gek bubar. Ayo seneh do bungahi. Ter ya kula nggih bungah janjane. Ning iki ora kena nggo dolanan lho, niki Kakang Penembahan Durna. Sing nganggo dolanan ki ya sapa? Dasare ora pecus. Kowe iki ora pecus ya kemlititak. Punakawan Petruk. Raharja Praptamu ana ing negara Ngastina. Sampun kepareng matur Den, Gusti keparengake. Nggih. Awit saking berkah pangestu dalem sinuwun nata ing Ngastina sowan kula boten manggih alangan setunggal punapa. Namung saderengipun sinuwun kula ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk sandhapipun padha mawantu-wantu sinuwun. Yo, tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana sanget kula pundi pinaka jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Punakawan Bagong Padha Raharja. Nggih, awit saking pangestu dalem sinuwun nata ing Ngastina. Sowan kula boten manggih alangan setunggal menapa. Sungkem pangabekti kula kunjuk nggih pun. Iya tak tampa, ora liwat pangestuku tampanana. Inggih, sanget kawula pundi. Petruk Padha Raharja. Lho, niki sinuwun Mandura. Iya, Petruk. Raharja tekamu, Petruk. Nggih, saking pangestu dalem sinuwun Mandura Prabu Baladewa sowan kula boten wonten alangan setunggal punapa. Prayoga niku lungguh Petruk. Inggih sampun boten kirang prayogi. Bagong Padha Raharja. Sampun menika wilujeng Ndara. Wah jan tertib. Nata Mandura barang ya rawuh dene ya Truk. Ha ya karang pamomonge Kurawa ya, Gong. Sungkem pangabekti kula kunjuk nggih Ndara. Yo tak tampa Bagong. Truk Padha Raharja. Slamet Mbah Patih. Bagong ya Padha Raharja slamet. Riyadi anu slamet Truk. Lele Petruk Padha Raharja. Slamet tekamu Petruk. Slamet rasa peduli apa kowe? Sajak sengolatos rebukmu Petruk. Genah atos dikirane wong kene iki sowan marang karo Bendara iki dikirane arep njaluk ngono kok piye?
Sabar terus, sabar. Aja kesusu wis. Engko nek sekirane rasa dirembuk plotrok kawe katoke kowe. Petro. Nun. Selamat tekamu. Nggih, selamat. Sugeng kula kunjuk. Ya, tak tampa. Pangestu tampan ana. Pun kajenge mriku. Kowe iki kepiye ta, Tru? Pangestu kok dikon ning kono wae. Wah, santai wae kok ora bosok jenenge pangestu iki. Bagong Padha Harjo. Awit saking berkah pangestunipun Sang Tapa ampuh dhewe sak donya Penembahan Durna. Kula sowan wilujeng Raharja boten wonten halangan sunggal punapa. Nah nek iki penak dirasake Bagong iki. Tak pikir-pikir kowe iki malah luwih pono kok Gong timbangane kakangmu. Lah tak rasa-rasake iki terangane malah pinter kowe timbang kakangmu iki. Aku urang pripun kula niku, pun. Blangkon mawon sing gedhe dhewe kula niku. Urang marem ajeng kula kudu ngijun. Ha wingi malah tak kudunge karo molen kok Gong kowe iki. Ae tak pikir-pikir malah pinter Bagong kok timbangane pinter-pinter adine timbang kakangane. Nek sing penting ora ditomboki sari pisak kerdus ora apa-apa. Lah kadang ngaran jaluk ijol, ijole sari pisak kerdus ya. Ono kawan Petruk, nggih, Ndara. Wonten timbalan dawuh sinuwun. Ana wigati apa? Kowe sowan ana ing negara Ngastina. Nyuwun ngapunten nggih, Ndara. Sowan kawula punika boten saking pikajengan kawula. Nanging sowan kula menika pundi dawuhipun para pepundhen-pepundhen Pandhawa. Pepundhen Pandhawa napa? Pepundhen Pandhawa menika rekalenggahan sakmangke badhe ngawontenaken kirim donga kanthi syarat srana setunggal wujudipun sata jinten Teja Kencana. Ingkang kaping kalih Jamus Kalimasada, ingkang kaping 3 Dampar Kencana ingkang nate pun dipun lenggahi Prabu Pandhu Dewanata. Lah mongko Dampar Kencana ingkang nate pun lenggahi Prabu Pandhu Dewanata menika wontenipun nggih namung teng negari Ngastina salebetipun bangsal Prabayeksa. Pramila kanthi punika Ndara amit pasang Kalimantabe tinebena ing Ilodhi dumawa ing Tawang Towang. Sowan kula punika badhe nyuwun ngampil boyong ageman Dampar Kencana ingkang nate pun lenggahi Prabu Pandhu. Paman Harya pripun? Wong Dampar kok disilih-silih iki padake apa? Jeneng Dampar iki ora disilih-silihke. Lele Petruk karo Bagong angger teka mesti golek perkara. Ngapunten. Ingkang dipun sambuti menika Prabu Duryudana sanes panjenengan-panjenengan. Panjenengan mendel mawon. Ning dina iki aku sing kepareng nyembadani sing kepareng mangsuli apa kang dadi kekarepan Petruk? Lajeng kepripun? Dampar Kencana dikukuhi. Dampar Kencana ora diparengake. Kowe iki wong kere munggah bali kok munggah ning Sitinggil. Kok wani-wanine kowe arep nyampil pusaka Dampar Kencana. Ngapunten lho, Ndara. Niki jenengan rasa-rasake rembuke rada atos. Mbok jenengan niku menggalih. Jenengan iku teng mriki wong Nebo. Jenengan iku wong Riandrayan. Kawit wau jenengan ngendikake nek kula menika wong ora arep ngemis. Mangiling-iling. Rikala semanten jenengan niku kekalangan nalika Ndara Swatama niku tesih alit. Jenengan niku ngemis teng pundi-pundi turut prapatan uda ora ngangkathok. Ngemis kono ngemis kene kurang-paring. Dumeh sakniki wis sugih dadi pendhita Punggawa Ngastina njuk sakarepe dhewe. Oh lho malah kewalik aku. Yo ngalale megat
Pun sakniki ngenten mawon wong sing wigati gambar kepareng kula sambut napa mboten? Sing mangsuli aku ora kena. Ora oleh. Lajeng kersanipun metu njaba tak tenono njaba gambar tak aturke ngantos ngapusi ditenono. Kajenge kersane punakawan punika. Nggih, Paman Patih. Pun kajenge punakawan Petruk kalih Bagong menika malah karuan sisan gawe nggih. Jenengan badhe ngrenah patine Pandhawa niku saya gampil. Angger Pandhawa niku diprenah titine mbok sing cilik-cilik sing pinggir-pinggir dhisik. Niku pun kajenge nggih. Ampun semelang. Mengkene malah karuan sisan gawe Petruk menika pateni Bagong pun pateni mawon. Pengen kok dipateni wis Semar Gering lara nek mati. Pengen Semar niku pun mati, pun Pandhawa ringkih lah sing ngomong niku namung Semar niku kok. Pun kajenge. Nggih, ampun semelang nggih. Paman Haryo. Bab perkara Petruk sumanggaken Paman Haryo lan ugi Bapa Pembantuna sampun boten kuwatos. Kartomarma wonten dawuh budal nawa kang gantung sipu. Injih ngestaken dawuh. Purna gantining pananggilan. Sang Nata arsa kunduraken daton. Jelok saking gambaran gading. Kadherekaken sangganing para bancedi manggung tetanggung Jaka paloro-loro ingkang sami ngampil upacara keprabon. Tidakno sang Naranata lamun katingal saking Mandrawa tansah ketingal sesanti kamulyane.
Hasbunallah wa ni'mal wakil. Sesembahan kloren dalan dalung wong limang wektu nganggo brasta ora marangan besuk.
ya nak ya. Oh iya Pak Manut. Wis ket mau awake dhewe wis kemrungsung. Ning sor blencong kathek gumyur kabeh. Wis ora apa-apa ya nak ya, ngaturake. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kula nuwun wonten ing marga masyarakat Paduan Ploso. Dina iki no aku lan sliramu kepareng ketiban sampur meneh taun wingi ya ning papan iki. Dilalah taun saiki ya ketibanan sampur meneh aku lan sliramu no. Iya Mak. Wong gumunku kok ya ora kapok-kapok. Jajane kapok ning ora nanggap ora kepenak. Bedino awor, bedino serangu ora nanggap ora kepenak no. Ora lah nek pomo ora nanggap ora kepenak ya pedah ngaruh apa kowe iki. Aku ki ora ngaruh apa-apa. Wong aku ki kelurahan Jomboran kok. Pedukuhan kunci. Kudu ning kono. Alhamdulillah. Dalam rangka apa iki Mak acarane? Iki merti dusun no. Merti dusun Padukuhan Ploso Bumi Pertiwi tak geti awake dhewe. Nang kene iki awake dhewe digedhekake alhamdulillah. Bengi iki aku lan sliramu iso ning kene meneh. Limbuk cange kula merti dusun iki anggone para among tani anggone boyong Mbok Sri Sedana. Wis kaboyong ing pejaringan saka ngrepat kepanasan alhamdulillah. Wong jenenge syukur kuwi ora ana kasepe, wong jeneng syukur kuwi ora ana cacat kurange. Kepara wong syukur kuwi malah bakal ditambahi gedhe matikel-tikel kenikmatane no. Iya Mak. Mula dina iki aku lan sliramu diundang iki rasa syukure warga. Warga masyarakat Ploso iki sangkan gedene syukure tani kaya apa bentuk wujude alhamdulillah nok disyukuri. Dene alhamdulillah wingi kuwi Pak Parine kuwi ya iso ngebaki singgetan. Iya sing nandur Mak. Iya. Nek jarene panene rada elek. Ya kaya ngono ki mono pancen ya umum rata lakian Pak anu nok. Gek gara-gara mergo dalange. Nek kuwi mbok menawa iya. Kadang kala kuwi jenenge wong tetani. Wis berusaha, wis ngupa daya maneka warna cara. Dene hasil kuwi kersane Gusti no. Iki lagi garap nandur bako, lagi nandur kapalan. Muga-muga nanti pengajak warga masyarakat Ploso bakone kondhang. Muga-muga bakone apik kabeh. Sesuk taun iki muga-muga bakone larang kabeh. Lah kok kowe kepengin larang? Nah, apa bakone larang aku ya luntrung. Meso ora ketang. Ya ngono kuwi no ngaturake wilujeng dalu sungkepan ngabekti kula kunjuk sandhap pepodo wonten ngarsanipun Ibu Panewana. Sapa Mak asmane? Ibu Winarni. Beliau kuwi no putrinipun pepundhene awake dhewe Suwargi Mbah Karno ingkang pidalem ing Jorong sungkem kula kunjuk nggih Ibu nggih. Pangapunten sanget Ibu menika cangik kalih limbuk dereng saged suluk. Sak wontenipun. Anggere terus ditanggap iki langkung sisa suluk dhewe. Wong lajeng ping 3 kok ning kene iki dilep ping 7 nek iso. Wiyagane kepiye kira-kira ganti? Ora. Pokoke wiyagane iki. Kok wiyagane iki, Pak? Mergo tak aku sing gelem. Ngertine jalan api-api ana jebulane dalang gledek. Sungkem kula konjo ugi wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Ismaruddin sarjana agama. Beliau sebagai apa, Mak? Rangkep double jabatane Mak Nangino. Beliau kuwi ya selaku kepala kantor urusan agama Kapanewon Purwosari.
uga pinangka Ketua Dewan Kebudayaan Kelurahan Giritirta. Wes pokoke nang Giritirta ki alhamdulillah no. Tak syukuri tenan. Tak syukuri tenan aku ditakdir urip ning Giritirta senajan to ning Pedhukan Jomboran. Aku ki dhewe ning mencit ning kono kae. Ayo mak. Kuwi beliau kuwi Pak Ismarudin ya dalang. Kula aku ki jane ya jigo pekewo. Beliau ki kondang suarane istimewa no. Anggere suluk niku walah ya ampun. Anglur kae. Piyantune kersa isih kepareng lenggah. Ketoke sampun kondur. Sungkem kula konjo ugi Pak Kapolsek, Kepala Kepolisian Sektor Purwosari. Alhamdulillah Pak, anggenipun nanem rikala semanten kuwi wonten 3 tahunan. Panjenengan menika nanem nangka sabrang sak menika pejah sedaya. Lho kok iso mak? Lah aku ki ora ngerti wong ditandur Pak Kapolsek wis didokumentasekke. Lah kok karo bocah-bocah diobongi wuh. Ayo lanas kabeh to. Aku dhewe iki gumono karo bocah-bocahane iki ya. Anggere kincuk sak kancane iki tobat ngertine iki suket aku jedol. Tapi sing nandur Pak Kapolsek e Sembrono. Nika Pak Polisi, nika men kecekel mawon larene. Sing jedol nangka sabrang panjenengan. Ah, ya alhamdulillah sungkem konjo ugi panjenenganipun Kanjeng Sinuwun. Sinuwun sapa mak? Ayo. Aku kepon nek ngene iki yakin. Wis nek ngene iki tak eteke dudu anak. Wani. Ayo wani. Awas lho mak. Ayo wis mengko TKT ning Jomboran. Wah iki mulai saka kene. Kanjeng Sinuwun panjenenganipun Kanjeng Dasa. Waniku Kanjeng Dasa. Iya waniku ya karo kuwi tok arek tekan para panjilik ora wani aku. Bapak ini tenan kok yakin. Aku dhewe gumun ning kon ning Jogja iki malah jenenge Pak Heri. Saka ngendi? Putrane Pak Heri to. Rumangsaku ki Heri anake Mbah Bowo. Malah ning daerah kulon ki Edison. Wong iso mak. Kae seksine Pak Deku Kasanto kae. Yang iki lek nyeluk Sanson. Sungkem kunjuk nggih Bapak, kula pokoke sungkem pangabekti kula. Kunjuk katur wonten ngarsanipun panjenenganipun Pak Lurah. Bapak Haryono Sarjana Hukum, pangapunten sanget ingkang putra menika cuman rokok. Sak menika radi lancang. Nek mboten ngenten iki mengke kula menika jenengan runtir-runtir. Ayo, karang wis saiki wenang mau nek digarapi. Malah tenang bapaknya karo aku masyaallah tenang. Nek di depan forum ngene iki wis aku sing ditentekke. Malah kok dadi ratu iki ratu kepiye? Prabu Bergedwel beh kok iki. Alhamdulillah dipengestoni panjenenganipun Mbah Sapar pemudene awake dhewe kok kepareng lenggah. Sugeng Kunjo Mbah Sapar ngapunten sanget menika Mbah Sapar ingkang wayah ploso dereng saged kados Kang Putra. Kula ingkang putra menika asli kagungan tanggung jawab utang kalih kula. Kula tagih dalu niki. Ayo wingi jarar ngajari sabet. Yo ning alhamdulillah. Kakangku Mas Putra Laksana Tanjung. Istimewa tenan ya. Nggih sungkem kunjuk ugi Bapak Duko, Bapak RT, Pak RW, Pak Ari Setiawan. Nggih para duko-duko sak kelurahan Giritirta, estu nyuwun ngapunten Pak nggih, ngawontenane kados ngenten niki. Gejiat. Ngapunten nggih Pak David nggih. Alah.
Iki diringi wadya laras. Saka ngendi mak iki mak? Waduh kono. Kraton Jomboran. Anggere sing ketuane iki Lek Gun karo Lek Agus, walah. Aku semelaku nek imbane dudu saron gemuk ning iku imbane. Ya ampun. Mak iki ana bintang tamune. Iya nak, ana bintang tamune iki alhamdulillah panjenengane pepudenan dhewe uga iki ya. Sapa mak? Mbah Klawor. Suwe banget Mbah Klawor ki ora ning ploso alhamdulillah ndaluki kersa. Rawuh. Mbah Klawor ning dadak remi iki mau. Uga iki Mbak Ayuku saka pelayan asline Banyumas kono. Sapa mak? Ani Blorong. Mbak Ani Blorong iki mbanyune awake dhewe. Aku lagi tumone kok bintang tamu melu sepel barang ya. Gumon kok bintang tamu le trincing. Angger sepel melu. Ngurus gamelan barang mau ki jam 2 WA. Tenangno pikirmu gamelan wis OTW. Lah kadang ngono. Aduh nek ora ngerti nganti asam lambungku ki kuwating mau ki. Walah, rak turu ora iso mergo pikiran arep tayangan dina iki. Aku ki ngombe tural soremu men iso turu lah kok masuk rene mendiring. Malah wis legat-legut saiki. Iya mak, iki Mbak Ani. Yoga iki kakangku saka Karang Rejek. Sapa mak? Jovan si pucuk. Anggere kaya ondro ngono wis genah. Pucuk. Ya iki nok anu mak atik nok. Ya wis gek diatur iki jumeneng. Nggih, monggo nyuwun sepotipun kanca-kanca. Monggo kanca-kanca kawula suwun kula nek buka celuk mengko ndak luput. Panas-panas mlaku ora kowe payu kale bisa Sugeng dalu Mak Ani. Priwe kabare? Alhamdulillah Mak Ani, pangestune sehat. Jenengan pripun Mak Ani? Pek Rokli. Aduh, kuwi apa maning? Pek Rokli. Pek Rokli ki apa? Apik matok sekali. Oh, ya padha nek aku ngono. Apa ya ora wani? Apa nek mriki jeneng apa berarti pek lipeknya? Heeh, pek kuwi. Kuwi nek pek lipek ngerti apa? Apik sekali, apik banget. Oh, lah iya. Apik sekali. Apik sekali, apik banget. Apik banget. Mundur sithik. Ayo, apik sekali. Nggih. Iya.
Cek burimu ki kepiye kuwi? Oh. Jebule iki arep kene. Oh, petok ning cakro. Baleni. Oh, petok ning cakro. Oh iso kok ya lemu nemu ning ngendi mulai tok barang. Ya ning cakro ki mau lho, Mas Dalang. Nggih. Sami sehat, Mbak Klowor. Alhamdulillah. Heeh. Kula ngaturaken kula nuwun. Monggo nggih. Panjenenganipun Bapak Lurah sedaya para pemuda kula warga masyarakat ing Ploso. Nggih. Mugi-mugi sasampunipun pirakatan dalu menika wilayah Ploso tebih saking suker sakit. Amin. Wilujeng lahir lan batine. Amin. Yang penting kerukunan dijaga bersama. Siap, Bos. Lain pendapat boleh, kerukunan harus dijaga. Ora iki kampanye apa to? Kampanye apa ya? Gambu aku dhewe. Ora ya wis. Ora saiki jan istimewa ya rembuke Mbak Klowor. Nggih mugi-mugi ibu-ibu sing dereng pada apa nek meneng turu ya. Turu. Iya. Nek mriki apa sare? Sare. Sare nggih. Sehat sedoso nggih, Bu. Dereng pada ngantuk ya. Dereng tasih semangat. Mugi-mugi warga mriki nggih panjang umur sedaya. Pak Lurah, Babe, ibu-ibu, Bapak Gentara, Bapak Kepolisian, Sugeng Dalu, nggih. Tentara. Mengono Gentara. Kok kene iki tentara. Mengono Gentara. Ya kamu. Mengono Bapak Kepolisian. Kene Bapak polisi. Oh ya beda-beda desa Mawacara negara Mawatata kayak golek, nggih. Omongan piye ya? Priwe iki kan ngerti ora? Ya kok prewe barang iki piye to bisa. Iki basa ngapa kan apa ora kepenak. Paham ora? Iki kan ngadeg sisan, nggih. Heeh, ngadeg sisan ayo Mas Cupu. Iya, gawane piye? Iso ngadeg ra? Oh ya ngono. Heh? Kene to kene sare kene sik ta. Kene tengah. Oh siunge ngono. Nah. Lah makane aku iki mau nang iso to, nyawang Mbah Klowor ngono kuwi kok yo delok to kon apa punya. Alah. Kok yo sing rodok demes iki nek dipirsani kiai ku akeh iki. Bayem. Anu ijo-ijo. Padha kae. Bayem. Ijo-ijo. Ben sakit Wafer. Wafer. Roti kriuk. Ya iya padha wae sing penting intine. Vera. Vera. Jeneng wong. Oh. Godhong kenikir. Nah. Godhong kenikir. Kuwi yo jamanan. Piye tuh? Jane teng ora sih ya iki. Ya ya kok padha wae koyo jaranan. Iya. Ya. Ya ampun, kaya langgarane nyong pas Parangkusuma kan ngene iki jenenge Alek. Awet. Modelan kok ngene iki awet. Iya, Nenek. Gegek dhewe kuwi yo, An. Nang ngene iki ketua Parangkusuma. Maksudnya nyong tahun duwe pelanggan. Modelnya kayak Rika kayak ngene, Mbah. Jan rodok jepat ngarepe. Maksudnya rodok Jepang ki sing kepiye kuwi? Apa jenenge gigi apa? Omongan nek kene iki siok metu. Iya, maksudnya kayak gue. Nek nek dikit-dikit nek jenenge gingsur iki parang ora gur siji. Kok iki ngejo roto ngono ta? Aja kalah saing bingsur 17. Ya Allah, rasan. Ya Kowe dari jajal. Ora apa-apa ya, Mbak, sing penting sehat. Ya, Panjang yuswa ya. Kepriwe? Aja tinggal kayak kuwi. Lah nek kok ngono kuwi iki aku ki wis ortu wae ketok. lho. Aku ki nek sorgo. Nek liya-liyane iki sing mondok beda nek iki lah ya wis koyo iso. Koyo iso. Sithik-sithik lah. Sing banyu. Niki Mas Dalan dari Halo. warga kuning Ploso. Ploso. Niki acarane pun bersih desa. Bersih dusun. Bersih dusun, nggih.
Iki malah ana dan dawuh. nawala iki, Mak. Apa? Iki ana nawala. Nawala. Oh, surat cinta. Ya, diwaca. Waduh, ora iki jan. Bawa temen kayak skripsi. Ora iki Wis surat cinta laporan kok, iya. keuangan dikirim dene kayak nota iki mau. Yo, Coba. assalamualaikum bucange, waalaikumsalam. Kisdaya sesepuh pinisepuh langkung-langkung Bapak Lurah derek silaturahim sekalian tumut cegawungon anggenipun warga Ploso ngawontenaken sedekah gedhen lebar panen. Mugi-mugi panenipun tansaya murakabe lan barokah. Amin. Pahanane kawontenan ingkang guyub rukun ayem tentrem. Amin. Nyuwun gendhing lelagon derek mawon. Piye to iki? Gendhing lelagon derek mawon. Saking kula lare wetan tumang mriku. Lik Basuki matur sembah nuwun. Wo juragane Baku. Oh, juragane Bapak Srintil. Ya. Wis iki ana sawerane nyo. Ya. Ana sawerane iki nyuwun lagune derek. Apa pikir apa? Wis derek kuwi tulisane derek. Ya ampun, jangan dandang wis payu ngato ci malah ngaji kok belok. Wis payu 200. 200. Mau kowe payu. Durung lah. Niki sing apik ditekeki tambahan apa? Monggo, Mak. Iya. Derek jenengan. Dikersake. Saking ngene warga nyambae iki. Iya, heeh. Semoga Banyumas iki. Nggih. Hai kekasih, mantanku ini. Sendi. Sing ngendi? Niki. Oh, layakno. Rumah sakku anggere pepagungan kok ketemu mantan to wong iki. Iya. Kekasih lama enggak ketemu. Heeh. Priwe S2 ganti ngono. Hah? S2? Wis. Dene cepet temen. Nah, luwih apik sing kono apa sing iki? Ana cita kamar kuliah halus bosok. Langgarane nyong isin ngatur ana. Pas iki semangat ngono lho. Wah, kene wong ngatur iki ra semangat. Apa? Manglung. Beda, ini jero karo ati beda. Nggih. Ini jelek. Sing Banyumasan ya. Saking Banyumas nggih, Bu. Mboten napa-napa nggih. Ratenan ya. Warkudara. Nah, jan suarane Mbah Lowor. Wah, iki nek wong iki nek nggo bojoku tak dol kok. Lah napa? Atak gua mau apa ya, Bang? Kok kasih didol? Tak dol suarane. Ora aku wis curiga. Ora iso-iso lho. Jare Mas Agus bojone ditolak ngerti-ngerti Mas Agus. Mas Agus, coba aku mau baju warna apa? Coba aku bawa baju warna ojo dibisiki lek Gun, ojo dibisiki. Iya. Ayo. Kowe takon ono. Mbak Ojo, Mak. Mak, ojo. Ku nek kedadian meneh bojone ora kudu disalami lho. Nyata lamun satria jadi pati kadang apa? Kono lek iki Mbak Ade bawa ngono iki kok nang ngisor karo nyawa ngono iki sing kok mane apa nih ta? Sing kok delokne apa? jarite. Nah, tuh. Terangane nek jeneng kowe penyanyi kondangan gere nyuwara iso mengisor iso pendus. Sing kono apa sing kedas pendus iki? Yo, ngono pendus. Ora, tapi ono ketek kok nanti kedas pendus ngono. Ya, iki lho. Nek udah aku ora merasa. Kowe sing iso to. Modelane kon duwe wong fiktif kok ngono ki. Pak tipis yang diri sing gede. Endi? Sing nganggo biru iki? Kayak aku masuk masuk. Alah. Ya isa melas ya utak-utik. Kan utik-utik.
golek apa to? Salon iki golek apa? Apa to iki? Tak. Alah alah alah. Nek sak jenenge keringet iki yo gur ning kene. Nek sak nang kene iki men diurusi. Tak buangmu yo ngono lho. Ora omah sak wong yo kok iso suwo ngono lho iki. Sini sini. Nah, ini to. Jajan Nang tengahnya apa to? Jeneng pinggir lho. Heeh. Niki. Diam ya, diam. Nah. Minggam dulu, minggam. Minggam. Anda. Ada. Ora sampe cucu ora Jangan kok nesu. cucu. Minggam dulu, rapatkan. Ya, aduh. Ngene lho, ngene lho, jenenge mikir den iki. Sangat. Kadang ya karang pindah kuntur Ngerti artine ora? Ngerti artine ora? Mana nih, Mbah? Tok arteke. Iya, artine iki ngono lho. Tok arteke. Sing jenenge wis Mbak Lowor iki wis kaya seniorku padha wae iki wis tak Malang melintang kondang. Kok puden kula niki? Ayo. Kalau lumpur ya. wis diartikan ya Diartike. dasar satria Artinya? Dasar satrio. Oh, enak. prawira rama Dasar satrio anake Kang Pawiro. Kang Pawiro Tomo. Romo ki bapak. Pawiratama kok Prawiratama kan Pawiro Tomo. Ya, wis. Anu eling eling kula eling siap-siap joget ya Bener. dunungan